aman. Ibu tolong. Keluntungan. Ora pimpang. Aku halo kena gendok. Tangan dari. Aman kono. Apa-apa. Hei. Sotong. Siapa sih? Udah ngopo ora kok nang kono. Ini. Oke mangkit wacal. Ada nih. Oleh ikat karo musuhe. Karo balikan. Kowe iki males. Oke. Wong di Balikan. Bang. Oke. Woi! Woi! Umpat Pak, umpat jos. Kaya karnaval. Woi! Woi! Siji loro telu papat lima. Nantang. Betul dong. Nantang. Cewer lho. Apa? Nantang kok diwane kok ora wani malah melayu. Senantang sapa? Lah iku mang 1 2 3 4 5 iku mang kan nantang. Aku hitung-hitungane. Salah. Gak ngomong ah. Oke. Goblok. Woi. Tohir gue. Kok kowe? Antara kata Tolerno. Tohir gue. Masuk. Ojo guyu-guyu. Elet. Ngalamat. Ngelu. Mantan aku sapa? Aku. Sabaram? Yo. Kowe tenan? Yo. Yo wes. Ini mah tak gosel lho. Apa? Kowe tak petendang-petendang. Hae. Sesore utuh. Kamu trimo. Yo wis. Waki amat. Waki kancane yo waki. Soten. Nek wani apa ora kowe? Bener. Sing wani ben maju. Go, fuck, dig, fuck, Apa Bang? Seneng ora ngono carane. Carane ora ngono. Seneng carane. Ngajak aku tuku wong. Ora. Ije maram. Apa nak? Ulang. Oke. Aduh. Lambe bojo apa? Apa? Alamat? Alamat Tohir B. Wani, apa ora? Araku. Yo, aku. Enggak. Wani aja misi-misi. Gue. Wah. Yes. Aku wani karo kowe. Ngono kowe. Duduk tak wes. Loh, makasih. Sekarang gane sapa? Bolo. Ora trimo kowe. Gene. Hah? Nah, trimo Mas. Wala trimo. Duduk. Gak. Cek. Antam trimo wala trimo. Hah? Hah? Atim loro. Atim loro. Terus trimo. Atim loro. Atim loro kalpaka. Sinon.
Enggak. Ah, Allah. Ampune. Ya. Ampune ya. Api Ayo, gue kok malah lu nganggur. Oke. Su. Mundur. Aku mak juga mundur. Iki wonge. Iya. Ini celipet tak kokan. Apa? Karepmu dhewe. Karepmu dhewe. Ora tau rek mana. Ayo. Mundur. Iki ketoprak, Mas. Lah kene. Ketoprak tenanan. Lah, bener, Pak. Ra trimo ra kene. Gini. Lah aku kudu karo gecek. Lah aku mbok sembur aku meneng ae. Oh, dijual. Bebas tak musuh. Gini. Kowe kadane medana kowe. Trimo. Pas sama aku wedi karo kowe. Wah, aja kowe. Apa? Ora di. Ora ngono. Gini. Aurus. Musuh. Gini. Ora urus. Gini. Orang piye? Iki sirah, Pak. Dewe sirah kok mbok. Ora no. Ora besone direti. Ben tangane musuh. Ora kene sirah kancak. Iso besone dipasno, Pak. Ora kene sirah. Sabar, sabar kata. Mas Oki. Ora besone dipasno. Ayo. Kene malah bolak. Ya. Angkat. Acuan dulu. Kancane ngajani, Pak. Iya. Kanjane kowe sebat. Tak kamrem. Kancane aduh.
hilang. Untuk anak sing remuk. Kira to. Ya sesuk kene kowe. Iku sing kudungan ibuke. Ngawur iki. Wah, didelok mau. Iya ibuke. Ibuke. Mana nggawa ibu? Ya tak cilik. Tak cilik. Sekolah gelem. Ngono. Hei, harus seneng cewek kowe, men. Aja. Harus seneng dia. Ayo. Ila. Sing tuwa apa sing nom? Sing tuwa baju. Senam. Lapo? 17 tahun. Lapo iki? Solo to. Tuh. Yo. Ya, Iki mau apa iki? kancane satu. Lapo kowe nang tetan santri ngono. Sing ngono sapa? Ayo, Mang. Aku salo to. Sauto. Soto. Sauto. Auto. Sauto. Auto. Ayo kowe. Piye? Aku ora ora. Tontoni. Tak deloke. Ngawur iki. Ngawur piye wong kok nangene wong akeh. Awas ya nyok. Awas sih.
Ayo, ini ora tau gula kena Prabu Dikunjara ya ngene iki. Oh, cah meneng. Oh, iya. Ya. Oke. Mari ya. Iya. Iya. Manut kawananku ora bakal sengsara uripku. Piye? Manut kawananku, Aku kudu manut karo kowe. yo, Sobe aku, rekoso aku, penak kowe. Wong Palembang, tapi mangetenono. Aku ora bakal misi. Cecer iki yen Palembang ora ngajur mur. Kandhani yo. kaya ngono. Iya. Ora usah gede ngoso. Yen ora Iki cara aku bisa rampung nek jalan kowe. metu coba kowe. Lah dalah. Wah. Bento iki. Macane mlaku kledrak-kledrak. Wei macan. Macane mlaku ngene-ngene. Ora toto lele. Iya mudeng. Roh, sing goblok yo kuwe. Ngono ku ndanggake. Ndak seulo tek teko, goblok iku. Iya, ngene lho tak warai. Iki ndak seulo. Teko, Cak. Teko. Mercon nidon, keler ditutup. Mudang. Ngono repot wong. Barani. Ngau,
ndase ulo teko. Teko blok goblok. Kok malah tukaran? Aja jur-juran ah. Langsung teko ngene lho. Goblok kowe. Ngene lho, Mas. Canda. Teko. Mertonmu idon. Aduh. Wong patulungu, rang-rang cecel kulit musik dardanem. Wis padon sak maning talakan. Opo sing bongkar make? Wong Palembang, aku kocak saka tengah Palagan. Aku miles kalau kowe ngono ora. Aku golek papan Kang Jembar. Kanggo opo? Kanggo nentoke kowe apa aku sing bakal kemekaning Pak. Joget to ora kedang iku. Parate wis kok. Cukup. Yang mau ngandalake atus sing balung, kandulen-dulen, tak kira ora bakal ora punya berperang. Lanjut. Nanti sawetara bakal kawujudan lho, Pak. Wong patulungu, ora mung dhewe sing bisa. Kabeh Palembang kok bisa. Apa-apaan ini? Kamu mau apa? Aku kembar. Iya, Bos. Udah tak ora? Budang. Rika. Oke? Oke. Kayak so menet, Bos. Mano ini ber. Ora somana. Mana? Ini coba kayak Ora iso. Tenang ae. Ndul. Kere apa aku? Peluru. Apa ini? Bisa mawar itu. Mengae, mengae.
Goblok kowe. Mata kon piye? Cucu maning. Iku piye? Pacar sekarang tolongnya. Bos. Kirikmu, Bos. Kirikmu Kiraku kene mati. mati. Oh, kowe kenapa? Gua kalau kiraku. Ora. Kiraku bawa kalau. Ora. Wah, kowe ajar haji. Ya. Aduh. Piro? Kalau tak percaya malah dor. Tunggu. Iki gerak-gerak kowe. Tak percaya. Cucu. Oh, drone. Ampun, drone. Lha ki jare sing SB aku. Lah kowe ra ndek dhuwit tak selai lho. Aja aku mbok pateni, kae lho, manuk kuning, pateni drone. Oke. Drone, KTP ku rumo balekno. Monggo sulpa selfie. Bingung ngene iki. Ngene. KTP. Ora, bang kare urung cair. Lah piye? Aja aku mbok pateni. Aja aku sing mbok pateni. Oke, golong. Ya, kono lho warna ijo. Drone. Aja aku drone. Aja aku iki aku mbok pateni. Sesuk gak iso nimbal. Lho, sing mbok pateni sapa jenenge? Tohen. Ada. Maju. Aku iki piye aku iki? Aku iki. Emang ka bola. Iki jare kon mateni kowe. Kowe kudu pateni. Ya. Dor. Kembar kakak adik. Dor. Ora muni kok dile kok. Ewang batu lunyu. Batu jopo yang tok lanang sejati. Rang jengono kerampungan, nanging kowe wis tinggal glanggang colong playu. Apa sing mbok karepake? Ye. Sakmenane aku loncat ateges ora kalah karo kowe. Ning aku golek papan yang rumet kanggo nembake. Kowe apa aku sing bakal mati depane bumi. Tak sembah dari apa sing dadi cak. Ini yo. Oh, aku ni wis salah sawiji menungso sing sekti Mamboro. Kene ora pasal dina tamundat segoro men. Sepisan iki yen kowe bisa memberi kautan tak sembah sama. Wah, hati kowe. Oh ya.
yen kowe cinta untal marang kowe. Kowe rancingan kowe. Ayo tabrak aku. Aman. Koncone mali. Iyane padha gosak-gasak. Sodron mati. Mati. Ojo gawe kowe. Aku.
mateni lambune. Rina. Tukang lampu bento. Oh, malah delok. Buka. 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 Buka.